Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المؤمنون المتقون حيث قال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, para jamaah pengaosan ingkang mugi tansah dipun rahmati dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur alhamdulillah ing dalu menika kita sami dipun paringi nikmat ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Katite ing dalu menika alhamdulillah kita sami dipun takdiraken Allah saged tumukeni satunggalipun majelis ingkang utami nggih menika majelis zikir, majelis ilmu, majelis ta'lim, majelis ingkang insyaallah dalam rangka nggih menika ningkataken iman kula lamten sami ya, supados iman menika semakin hari semakin kuat dan semakin mantap ya. Awit menawi kusami menika jarang dumugeni majelis ilmu, majelis taklim, majelis zikir ya. Menika saged dadosaken hati kula sami menika semakin nggih menika semakin sakit. Alias napa iman menika semakin ngedrop menawi napa mboten nate nggih menika midhangetaken mirengaken nggih menika nasihat-nasihat ingkang sae nggih. Pramila kita bersyukur alhamdulillah ing dalu menika Allah takdiraken Allah pilih panjenengan sami kita sami menika dipun pilih dening Allah saged dumugeni satunggalipun majelis ingkang mulia nggih menika majelis ilmu wonten kesempatan dalu menika. Salam selawat kita haturaken dumateng uswah sanah kita sami suri tauladan kita sami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi dumateng sedaya pendherekipun saking kalangan para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in saha sedaya umatipun ingkang tansah tresna lan ugi taat dumateng tuntunan syariatipun dumugi benjang wonten ing yaumil kiamah. Masyiral muslimin, Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau rumiyin sampun kita rampungaken nggih menika bab keutamaan zikir. Nggih, kathah wonten teng mriki wonten kitab menika disebutaken 28 manfaat dan keutamaan saking zikir. Lajeng ingkang paling pungkasan paling akhir yen dipun bahas nggih menika macam-macam zikir. Zikir niku wonten werna-werna modelipun. Nggih, ingkang sepindah zikir dengan asma Allah, sifat-sifatnya dan pujian kepadanya kanthi nyebut asmanipun Allah, kanthi nyebut sifat-sifatipun Allah lan ugi kanthi napa menika pujian-pujian dumateng Allah Subhanahu wa taala kados dene ucapan subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar lan sak piturutipun kala wau menika kalebet zikir ingkang jenis ingkang sepindah dengan menyebut nama Allah, sifat-sifatipun lan ugi pujian-pujian dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kalih nggih menika menyadari bilih Allah Subhanahu wa taala menika senantiasa mengetahui dan melihat gerak-gerik hamba-hambanipun. Lan jenengan niku nek merasa diawasi kalih Gusti Allah niku termasuk ugi bagian saking zikir.
Jenengan merasa bilih napa ingkang jenengan tindakaken menika dipun pirsani dening Allah, dipun napa menika tingali dening Allah, niku perasaan kados kala wau ugi kalebet bagian saking zikir ingkang jenis ingkang angka kalih. Allah Maha mendengar. Kula sami menika napa menyadari bila Allah niku Maha mendengar segala perkataan baik yang tersembunyi maupun yang secara terang-terangan. Menika jenis zikir ingkang angka kalih. Ingkang angka 3 nggih menika kanthi emut perintah-perintah lan laranganipun Allah. Oh, ini perintah Allah. Allah ndhawuhi aku salat, pramila aku nindakake salat. Oh, ini perintah Allah ndhawuhake supados saum Ramadan. Nggih. Lajeng kita sami nindakaken saum Ramadan. Oh, Allah niku ndhawuhaken supados berkata yang baik. Maka kita pun berkata yang baik. Oh, Allah ndhawuhaken dumateng kita sami supados napa menika berbakti kepada orang tua. Pramila kita berbakti marang tiang sepuh. Menika kanthi ingat emut Allah menika paring perintah. Lah menika kita sami menika sedang berzikir kepada Allah. Pun emut marang Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi termasuk kemutan kalian larangan-laranganipun Allah. Wow, ini adalah larangan Allah, ngelarang berkata kotor, maka saya tidak akan berkata kotor. Allah melarang nggih menika ghibah, nggih menika menyebut-nyebut kejelekan saudara kita di belakangnya. Nggih. Pramila kita sami mboten nindakaken ghibah. Allah ngelarang makan riba, maka berusaha supados terhindar saking makan harta riba dan senes-senesipun. Termasuk nggih menika Allah melarang minum khamr, kita enggak minum khamr. Allah melarang kita mencuri, kita tidak mencuri, dan seterusnya. Allah melarang kita dari makan makanan yang haram, maka kita tidak memakan makanan-makanan yang haram. Lah menika kanthi ingat laranganipun Allah niku ugi bagian saking jenis zikir ingkang angka 3. Lah ingkang angka sekawan nggih menika ingat dengan nikmat-nikmat dan kebaikan-kebaikan Allah. Jenengan kanthi emut bilih masyaallah alhamdulillah Allah sampun paringi rezeki dumateng kula lan jenengan sami. Allah alhamdulillah niki dipun paringi sehat sehingga saged tindak teng musola, saged tindak teng masjid, saged tindak pengaosan. Nggih. Menika bagian saking napa zikir marang Allah Subhanahu wa taala, mengingat-ingat nikmat-nikmatipun Allah. Nggih. Menika ugi bagian saking jenis zikir. Lah zikir menika saged dipun tindakaken kanthi hati lan ugi lisan. Dan zikir yang paling utama ialah ketika ada kecocokan antara hati dan lisan. Nopo ingkang jenengan ucapaken hati jenengan niku nggih mengikuti, hadir di situ. Nah, itu adalah bagian dari zikir yang terbaik. Jenengan maos Allahu Akbar nggih niku hati ugi menyadari, memahami, berkata juga nggih menika Allah lah yang maha besar. Semua selain Allah menika kecil. Pekerjaan kecil, dunia kecil, hanya Allah saja yang akbar, Allah yang maha besar. Pramila menawi dipun napa menika timbali marang nawadene Allah Subhanahu wa taala kanthi panggilan adzan Allahu Akbar Allahu Akbar. Nggih. Menika manahipun segera ya, emut marang Allah Subhanahu wa taala lan berusaha segera untuk mengikuti utawi napa menika memenuhi panggilanipun Allah. Ya. Oh, yang lainnya pekerjaan nanti bisa dikerjakan nanti. Ya. Sing penting nindake kewajiban dumateng Allah rumiyin, salat rumiyin. Nggih, gawean engko cek ditandangi mengke sak sampunipun salat. Sing nembe jual beli tinggalkan jual beli. Nggih, segera nggih menika memenuhi panggilan salat. Nggih, menika bagian saking napa? Ada kecocokan, ada kesesuaian antara ucapan dengan hati. Nggih. Niku zikir yang paling utami. Nah, zikir pancen saged dipun tindakaken kanthi zikir dengan hati saja juga boleh, ya. Atau zikirnya itu adalah ya hanya dengan lisan saja, ya. Akan tapi zikir yang dengan hati itu lebih utama dibandingkan hanya zikir dengan lisan saja.
Nih. Karena hati itu zikir itu intinya adalah hatinya ingat kepada Allah. Sing paling penting esensi saking napa menika aktivitas zikir menika hati itu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Niku sing paling penting pramila nek dipun napa menika tiyang zikir hatine kemawon sing zikir kalih tiyang ingkang napa lesane tok sing zikir tanpa hati, maka jek mending nggih menika zikir dengan hati. Ning langkung saya meneh zikire nggih kanthi lesan kanthi hati niku yang paling utama nggih. Subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, alhamdulillah, segala puji bagi Allah gitu. La ilaha illallah ya. Tidak ada ilah yang hak diibadahi kecuali Allah dan seterusnya. Itu hati ikut napa menika ikut zikir. Nah itu yang terbaik. Saat menika kita bahas sareng-sareng nggih menika keutamaan membaca Al-Qur'an. Ya. Keutamaan membaca Al-Qur'an. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih. Al-Qur'an menika ibaratipun ruh bagi hati. Nggih. Al-Qur'an niku ugi bagian dari zikir, Pak. Zikir yang paling utama bahkan disebutkan adalah membaca Al-Qur'an. Itu zikir yang paling utama. Nah, zikir membaca Al-Qur'an ya, maos Al-Qur'an menika ibaratipun utawi dipun gambaraken kados dene ruh bagi hati nggih. Maca Al-Qur'an niku ruh bagi hati kita. Nek mboten nate damel maos Al-Qur'an, hati niku nek kosong saking Al-Qur'an niku gambaranipun kados dene jasad ingkang dipun tinggalaken nyawanipun utawi ruhipun, berarti napa? Mati. Nggih. Nek pun mati napa? Nek wong mati niku pun mboten saged ngraosaken napa-napa. Nggih. Dicolek-colek nggih meneng wae, gitu. Dikeplak nggih meneng mawon, kendel nggih mawon, awit napa ruh sampun lepas saking raganipun. Nggih. Niku mayit, mati. Lah nek hati menika mboten wonten Al-Qur'an sama sekali, sithik-sithik pun mboten. Niku nggih ibaratipun kados dene raga utawi jasad ingkang dipun tinggalaken nggih menika ruhipun. Pramila supados hati itu hidup ya, isi hati tersebut kanthi nggih menika membaca Al-Qur'an. Nggih. Wekdal menika Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih, efek saking utawi termasuk bagian dari hikmah terjadinya konflik ya yang ada di Palestina hari ini, yang sampai sekarang pun belum ada tanda-tanda untuk berakhir ya, sudah berapa hari ini, 76 harian ya, lebih ya mungkin ya. Niku sampai sekarang belum enten tanda-tanda berakhir. Menika justru malah ndadosaken tiang-tiang ingkang wonten ing Eropa, Amerika, orang-orang ateis bahkan mereka malah justru tertarik untuk membaca Al-Qur'an, Pak. Dengan akhirnya mereka men-share ya, membagikan pengalaman mereka ketika pertama kali membaca Al-Qur'an. Meskipun mereka tentunya pun mboten saged maos Arabipun, ning mereka maos nggih menika terjemahanipun. Kathah di antara mereka yang justru akhirnya menemukan kedamaian, menemukan kebenaran Islam, dan akhirnya mereka pun banyak yang masuk Islam. Gitu. Lah awake dhewe pun Islam sejak cilik, pun lahir cepret nggih sampun Islam, gitu. Wong tuane awake dhewe muslim. Ya alhamdulillah. Niku kadang-kadang malah maca Al-Qur'an mboten patek di gatosaken. Nah, pramila niku monggo nggih kula ngajak dumateng kula pribadi lan dumateng para jamaah sedaya, monggo Al-Qur'an nggih menika dados pedoman hidup kula lan panjenengan sami. Kula sami sampun meyakini Al-Qur'an menika dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin, petunjuk dumateng tiang-tiang ingkang takwa. Petunjuk damel apa? Petunjuk damel kehidupan. Kuncinipun wonten Al-Qur'an. Menika sami menika pengin sukses teng donya nggih sukses teng akhirat, menika kuncinipun Al-Qur'an. Pelajari Al-Qur'an. Kita baca Al-Qur'an, kita isi hati kita dengan membaca Al-Qur'an. Pramila supados manfaatipun niku langkung kathah, langkung ageng.
dumateng hati kula sami menika nalika panjenengan maos Al-Qur'an dipun upayaken jenengan paham napa ingkang jenengan waos. Nggih. Sanadyan kadang-kadang bacaan Al-Qur'an ya, orang mendengarkan Al-Qur'an tanpa memahami maknanya niku kadang-kadang sudah merasakan kedamaian. Nggih, niku sampun nonton beberapa napa menika sosial eksperimen ya, di orang-orang Eropa, Amerika yang mereka nggak pernah baca, tidak pernah mendengarkan suara orang membaca Al-Quran, diperdengarkan bacaan murotal ya. Itu mereka menantikan ini sesuatu yang aneh, belum pernah kami dengar, tapi ini suaranya itu membuat hati tenang. Ketika tahukah apa yang Anda dengarkan tadi itu? Ya nggak tahu. Itu apa itu? Itu adalah Al-Quran, kitab sucinya umat Islam. Baru mereka tahu itu adalah Al-Quran ternyata, yang baru saja didengar. Ya. Memang itulah bagian dari kemukjizatan ini pun Al-Quranul Karim. Ananging kula sami menika tentunipun tidak berhenti sampai di situ. Al-Qur'an menika dipun turunaken dados pedoman, supados dados pedoman nggih kedah dipun pahami nggih. Supados paham nggih berarti paling boten menika nek awake dhewe dereng begitu paham kalih basa Arab, minimal maos terjemahanipun nggih, minimal niku. Syukur-syukur mangke saged maos tafsiripun. Nggih, dipun waos tafsiripun, keterangan para ulama tentang ayat niku maksudipun apa. Nek bingung melih, nggih, mendatangi ulama ya, orang yang alim, orang yang ulama, orang yang faham terhadap Al-Qur'an, bertanya, tanglet dumateng tiyang ingkang paham Al-Qur'an. Menika bentuk kula sami menika berusaha memahami lan ngamalaken nggih menika Al-Qur'an. Sedaya pedoman itu ayat teng mriku gitu. Dalam kehidupan bermasyarakat ada di situ, dalam rumah tangga ada di situ, dalam bernegara ada di situ. Nggih, wonten Al-Qur'an. Kantun kula sami menika purun beto Al-Qur'an damel pedoman hidup napa mboten. Kantun niku statusipun. Masyiral muslimin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kenging menapa kok zikir paling utama niku maos Al-Qur'an? Sebab ia mengandung obat bagi hati. Yeah. Al-Quran niku obat bagi hati ya. Allah berfirman wonten surat Al-Isra ayatipun ayat 8 kalih, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Dan kami turunkan dari Al-Quran suatu yang menjadi penawar ya, syifaun dan rahmat bagi orang-orang yang beriman ya. Damel tiang-tiang yang beriman, Al-Quran itu dados rahmat ya, bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala ya. Dan Al-Quran itu tidaklah menambah kepada orang-orang yang zalim selain kerugian. Nah, dumateng tiang-tiang ingkang boten beriman, dumateng tiang-tiang ingkang napa menika munafik, ingkang nifakipun nifak itiqadi, alias hatinipun asline benci kalih Islam, walaupun gelegere yang ngetoke wong Islam, ning atinipun jane niku ora seneng karo Islam. Niku munafik itiqadi. Niku sami, bahkan mangke kedudukannya peteng akhirat niku jauh lebih berat dibandingkan kalih tiyang ingkang kafir asli. Nek kafir asli kan jelas ketok gregere bang dia bukan orang Islam, cetha Pak. Tapi nek munafik niku sing paling berbahayani. Gregere ketone wong Islam ning kok senantiasa ngembosi Islam, senantiasa menyerang Islam dari dalam. Ibaratnya pun kados dene musuh dalam selimut. Pramila adabipun nggih langkung keras ya. Fiddarkil asfali minan nar. Ya, berada di kerak ya, neraka yang paling dasar, paling asfal, ngisor dewi ya, Masya Allah. Niku tiang-tiang munafik ya. Lah menika Al-Quran menika bagi orang-orang kafir, orang-orang zalim, orang-orang napa menika munafik itikadi kala wau menika naming dadosaken mereka itu rugi ya. Mereka akan menjadi rugi ya, sebab Al-Quran itu tadi.
Wonten surat Yunus 57 ugi dipun sebataken a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Wahai manusia ya ayuhan nas qad ja'atkum, telah datang kepada kalian. Apa yang datang? Mau'izatun mir rabbikum, yaitu adalah mau'izah, pelajaran dari Rabbmu. Yang terdapat di mana? Ya di Al-Qur'an. Pelajaran kalau gimana kok saking Al-Qur'an. Mau'izatun sebagai pelajaran dari Rabbmu dan penyembuh wa syifaa'un lima fi sudur, dan penyembuh bagi penyakit-penyakit yang berada di dalam dada. Penyakit apa niku? Wow, penyakit kufur, penyakit syirik, penyakit nifak, penyakit sombong dan segala macamnya. Penyakit-penyakit hati, hasad, iri, dengki, sedaya penyakit-penyakit hati kalau obatipun nggih menika Al-Qur'an. Al-Qur'an tentunipun kanthi dipun waos, dipun pahami lan dipun amalaken niku dados obat betul, nggih. Dados obat, nggih. Lan ugi termasuk nggih nek dalam istilah kesehatan ugi nggih Al-Qur'an ugi saged damel nggih menika obat, damel napa menika menyembuhkan penyakit saged nggih. Damel napa menika ruqyah nggih, dipun waosaken ruqyah niku sampun kathah keterangan-keterangan babagan nggih menika Al-Qur'an menika termasuk ugi bagian dari obat, mengandung obat ya. Termasuk obat bagi penyakit-penyakit yang berada di dalam dada, maksudnya penyakit-penyakit hati. Supados atine awake dhewe niku resik saking berbagai macam penyakit, obatipun nggih menika maos Al-Qur'an. Maca Qur'an sak maknane. Nah niku sing paling penting. Nggih, maca Qur'an sak maknane supados napa menika betul-betul awake dhewe niku memahami karepe ngeten iki. Nggih. Pun enten ketentuan petunjuk-petunjuk wonten Al-Qur'an niku sampun wonten. Pramila nek jenengan niku nggadahi persoalan, masalah, kesulitan utawi galau, gundah gulana, hatinya niku boten tentrem, nembe stres, mang ambil air wudu, salat nggih, lajeng zikir, doa, istighfar ingkang kuatah, terus maca Qur'an sak maknane. Nggih, niku insyaallah ndadosaken apa menika ati niku dados tentrem nggih. Nek mboten pitados mang prakteke. Nek jenengan pas lagi galau, gundah gulana, susah, sedih ngoten niku nggih, mang ambil air wudu, salat ngadhep marang Allah ingkang khusyuk nggih. Lajeng jenengan banyak istighfar, banyak zikir, berdoa marang Allah Subhanahu wa taala dipun paringi petunjuk nggih maos Al-Qur'an sak maknane ya niku damel napa menika tombo ati supados ati menika mboten sakit nggih mboten kenging napa menika penyakit-penyakit hati. Kata ayat-ayat senada ingkang nebataken bilih napa menika keutamaan tentang membaca Al-Qur'an. Kemudian Utsman bin Affan meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Niki, sebaik-baik kalian, khairukum, saapi-api jenengan, man ta'allamal Qur'an sinten kemawon ingkang ngajaraken Al-Qur'an, ya. Ngapunten, ta'allamal Qur'an nggih menika mempelajari Al-Qur'an, wa 'allamahu lan ugi tiyang ingkang ngajaraken Al-Qur'an. Dados sing sinau Al-Qur'an nggih dados tiyang ingkang paling sae, sing ngajari Al-Qur'an niku termasuk tiyang ingkang paling sae. Dados pengin dados tiyang ingkang terbaik niku nggih mboten kudu dados pejabat, mboten kudu dados wong ingkang sugih nggih, tapi cukup jenengan niku belajar Al-Qur'an lan ngajaraken Al-Qur'an. Nggih, mugi-mugi teng mriki pun saged maca Al-Qur'an kabeh. Mugi-mugi nggih. Pun Bu nggih. Alhamdulillah. Nggih. Berarti kantun praktek nggih maca Qur'an nggih, maca Qur'an sak manane sak saged-sagedipun nggih. Nek saged setunggal juz setunggal dinten alhamdulillah. Nek misalipun dereng saged nggih sak intuke, sak kiyate jenengan, sak mampune jenengan ning maca Qur'an niku ampun dipun tinggalaken nggih. Niku dados harian, bacaan harian. Nek jenengan maca
napa menika WA men betah ya maca Quran mboten betah mboten sempat gitu. Nek maca Quran nggih betah utawi sempat maca Al-Qur'an mboten sempat mboten kober gitu. Pramila Al-Qur'an dipun sempataken ya. Dipun padosaken wekdal supados saged membaca Al-Qur'an maos Al-Qur'an setiap hari ya. Insyaallah menawi sami menika senantiasa membaca Al-Qur'an setiap hari nggih niku semakin lama nggih menika bacaan Al-Qur'ane awake dhewe niku insyaallah semakin lancar nggih semakin lancar saestu menika nggih. Kula rumiyin niku nggih maos Al-Qur'an niku akhiripun saged lancar niku membiasakan nalika teng Bali justru kula teng Bali niku angger ba'da maghrib sampai isya mesti maca Quran. Nggih, sampunipun salat maghrib nyandak Al-Qur'an mesti maca sampai isya, sampai adzan isya nembe rampung. Nggih. Niku setiap hari dipun maos ngoten niku bar maghrib dugi isya. Nggih, niku lama-kelamaan semakin khatam sekali, khatam 2 kali. Niku lama-kelamaan bacaan Al-Qur'anipun sing maune grodal nganggo gradul dadine lancar ya, semakin hari semakin lancar. Awit napa? Pun kulino ngerti huruf kuwi maca terus. Baleni. Terus nek maca Quran, Pak, nek saged niku nggih semua Al-Qur'an iki dipun waos. Al-Qur'an yang 30 juz niki berhak untuk dibaca semuanya. Nggih ampun dipilih-pilih naming surat-surat tertentu nggih. Surat Kahfi tok utawa surat Yasin tok nggih mboten nggih tapi sedaya dipun waos walaupun di hari-hari tertentu jenengan disunahkan membaca surat Al-Kahfi misalkan dina Jumat nggih monggo baca itu tapi selain itu juga tetap dibaca gitu. Awit niku sedaya firmanipun Allah Subhanahu wa taala lan derek menika sunahipun Rasul lan ugi para sahabat. Mereka membaca semua Al-Qur'an dipun waos sampai khatam wangsuli melih. Khatam bar khatam Al-Qur'an menika dipun sunahaken berdoa karena doa waktu itu mustajab nggih. Doa-doa khatmul Quran ya, doa khatmul Quran, doa ketika menghatamkan Al-Qur'an dipun baca. Nah, kula remenipun pas ngatam Al-Qur'an niku maos doanipun doa khatam Al-Qur'an nggih. Lan niku mengke saged mawon jenengan tambah ya doa-doa dari jenengan piyambak ndak masalah nggih. Mulai dari awal lagi surat Al-Fatihah terus sampai kemudian surat An-Nas ya, ulangi dari awal lagi terus seperti itu terus gitu. Menika dados manusia terbaik khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Ya nek pengen misalipun bacane kula niku jan niki pun saged Pak Ustaz ning tahsinipun tajwidipun derek pate apik gitu. Lah niku perlu nggih menika belajar malih. Bila perlu barangkali mriki pun enten napa menika tahsin ya alhamdulillah pun enten sinau tahsin ya belajar maos Al-Qur'an sing leres. Nah niku alhamdulillah nggih saged damel belajar semakin hari semakin sae bacaan Al-Qur'anipun. Nggih. Rasulullah SAW ugi bersabda alladzi yaqra'ul Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma safaratil kiramil bararah walladzi yaqra'ul Qur'an wa huwa yatata'u fihi wa huwa 'alaihi syaqun lahu ajran. Alladzi yaqra'ul Qur'an orang yang membaca Al-Qur'an wa huwa mahirun bihi dan dia itu mahir membacanya. Maos Al-Qur'anipun nggih lancar, tartil nggih, tahsinipun nggih sae, tajwidipun nggih bagus nggih. Lihai dalam membaca Al-Qur'an ma'asafaratil kiramil bararah, maka kelak dia akan bersama malaikat yang mulia lagi berbakti. Nggih niku keutamanipun tiyang maos Al-Qur'anipun niku lancar, sae, tartil nggih, tajwidipun nggih bener, leres. Niku benjing badhe sareng kalih malaikat ingkang nggih menika malaikat yang mulia lagi berbakti marang Allah Subhanahu wa taala. Walladzi yaqra'ul Qur'an dan orang yang membaca Al-Qur'an wa huwa yatata'u fihi dan dia itu membacanya terbata-bata, plegak nganggo plegu gitu. Wa huwa 'alaihi syaqun dan dia itu kesulitan ya. Sulit di dalam baca Al-Qur'an itu enggak lancar nggih. Terbata-bata. Lahu ajroni. Piyambakipun pikantuk pahala pinten 2 pahala gitu. Entuk pahala loro Bu, lumayan gitu. Lumayan gitu. Pikantuk pahalane loro nggih.
Awet napa? Sabar niku sabar maca Quran walaupun cek grodal-gradul, walaupun sing nganggo plegak-plegu gitu. Ning terus membaca Al-Qur'an karena kesabarannya itu Allah memberikan pahala 2 dumateng tiyang ingkang napa menika membaca Al-Qur'an meskipun terbata-bata nggih. Ugi dipun riwayataken saking sahabat Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda innallaha yarfa'u bihadzal kalam aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Sesungguhnya Allah menika yarfa'u bihadzal kalam, mengangkat suatu kaum dengan al-kalam, hadzal kalam maksudipun Al-Qur'an, dengan Al-Qur'an ini aqwaman suatu kaum nggih. Wa yadh'u bihi akharin, dan dengan Al-Qur'an itu pula Allah akan merendahkan kaum yang lain. Sinten kaum ingkang badhe dipun angkat derajatipun? Kaum ingkang senantiasa berpegang kalian Al-Qur'an. Kaum ingkang senantiasa nggih menika memuliakan Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an, memahami Al-Qur'an lan ngamalaken Al-Qur'an niku badhe dipun angkat derajatipun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Koso wangsulipun sinten kemawon ingkang menentang Al-Qur'an, sinten kemawon ingkang kemudian berani melecehkan Al-Qur'an, dia akan direndahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapapun itu orangnya, ya. Sudah banyak kejadian orang-orang yang kemudian mereka napa menika membakar Al-Qur'an di napa niku di Eropa, mereka bakar Al-Qur'an di depan umum, ya. Ya. Kemudian ada di antara mereka yang melecehkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan mereka akhirnya apa, Pak? Mereka mendapatkan kehinaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Hidup mereka tidak tenang, tidak tentram, ya, tidak damai dan segala macamnya, ya. Dan lain sebagainya. Terutama besok tentang kehidupan besok di akhirat, ya. Tiang-tiang ingkang napa menika senantiasa memuliakan mengagungkan Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an, memahami dan mengamalkan Al-Qur'an, tentunya pun piyambakipun badhe pikantuk derajat ingkang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan siapapun yang menentang Al-Qur'an dia tempatnya di tempat yang paling rendah, ya, tempat yang rendah karena telah menentang Al-Qur'anul Karim, ya. Pramila Rasulullah SAW sabda innallaha yarfa'u bihadzal kalam aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allah akan mengangkat kaum dengan Al-Qur'an ini, dan juga Allah akan merendahkan suatu kaum dikarenakan Al-Qur'an, ya. Ya, Al-Qur'an itu, ya, bisa menjadikan suatu kaum itu meningkat atau istilahnya terangkat derajatnya, juga bisa menjadikan suatu kaum itu menjadi rendah, jatuh dikarenakan telah melecehkan atau menghinakan Al-Qur'an, ya. Satu ayat Al-Qur'an dilecehkan, ya, maka mereka akan mendapatkan napa menika, ya, balasannya di dunia sudah mendapatkan balasannya, apalagi besok di akhirat. Kemudian saking Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Qur'an. Niki dawuhipun sinten? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iqra'ul Qur'an, maca sira kabeh ya menika Al-Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, sak temene Al-Qur'an niku samangke datang pada hari kiamat, ya'ti yaumal qiyamah, akan datang pada hari kiamat, syafi'an li ashabihi, saged dados penolong utawi pemberi syafaat dumateng tiyang ingkang membaca Al-Qur'an. Sinten kemawon ingkang hobinipun maos Al-Qur'an, nggih, napa melih juga termasuk tiyang ingkang memahami lan ngamalaken Al-Qur'an, nggih menika Al-Qur'an benjing wonten ing hari kiamat menika badhe datang sebagai syafi'an, sebagai penolong, sebagai nggih menika pemberi syafaat. Nggih, syafaat niku pertolongan. Ya, pramila monggo estu menika dawuhipun Rasulullah menika dipun gatosaken saestu, nggih nek awake dhewe niku tresna marang Allah, nggih buktinipun apa nek tresna marang Allah? Nggih maos Al-Qur'an. Wong Al-Qur'an niku kalamipun Allah, pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala. Tentunipun awake dhewe kudune nggih remen maos Al-Qur'an. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi bersabda, man qara'a harfan min kitabillah falahu
bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Man qara'a sing sinten kemawon maos maca harfan satu huruf min kitabillah saking kitabipun Allah, saking Al-Qur'an, falahu maka baginya bihi dengannya ya hasanatun berhak mendapatkan satu kebaikan, wal hasanatu dan satu kebaikan itu bi asyri amsalha nggih menika dilipat gandakan 10 kali lipat ya. Dibalas satu kebaikan itu dibalas dengan 10 kali lipat ya. La aqulu alif lam mim harfun, aku tidak mengatakan Nabi mboten ngendika pilih alif lam mim itu satu huruf mboten, tapi alifun harfun, alif itu satu huruf, lamun harfun, lam juga satu huruf, mimun harfun lan mim ugi satu huruf. Berarti alif lam mim 3 kebaikan. Yang mana 3 kebaikan dikalikan 10 kali lipat dados 30 kebaikan. Niki Masya Allah baru baca alif lam mim pikantuk 30 kebaikan ya. Apalagi jenengan maos berlembar-lembar, Masya Allah itu sudah berapa huruf ingkang jenengan maos. Jenengan maos bismillahirrahmanirrahim 190 ini kan 190 kebaikan karena ada 19 huruf ada di situ, Masya Allah. Menika nedahaken kemurahanipun saking Allah Subhanahu wa taala, kasih sayangipun Allah, rahmatipun Allah dumateng umatipun iku ngoten niki. Ya, baca Al-Qur'an pahalane ageng gitu. Mosok awake dhewe mboten tertarik. Sedangkan orang-orang kafir hari ini mereka tertarik membaca Al-Qur'an. Mereka berlomba-lomba mempelajari Al-Qur'an. Mereka membagikan pengalaman mereka membaca Al-Qur'an. Akhirnya mereka banyak yang masuk Islam, masuk awake dhewe sing wong Islam awet cilik mosok nyinau Al-Qur'an wegah. Gitu. Pramila monggo ya estu kita sami berusaha untuk terus membaca Al-Qur'an. Lah pripun Pak Ustaz, kula niku paninggalan kula niku sampun anu niku nggih, butuh sambungan. Nggih, butuh sambungan nggih beto sambungan gitu. Pados kacamata ingkang napa menika pas ngoten nggih supados mengke saged ketinggal saged maos Al-Qur'an. Nek mboten nggih tumbas Al-Qur'an segede niku enten ya Pak. Al-Qur'an segede ngoten niku enten. Nggih. Sing jenengan mboten sampe kacamata insyaallah saged mirsani wong ageng kok nggih. Kula nate mirsani wonten Al-Qur'an wageng nggih gedhe. Jenengan buka anu ayate napa tulisane hurufe gede-gede gitu, ageng-ageng. Niku nek misalipun masalah napa menika pun mulai rabun misalipun nggih, rabun napa menika nggih pun mulai plus napa nggih pun mulai plus ya nek pun sepuh ya. Yang ngoten niku saged mawon tumpas mangke sing Al-Qur'an sing ukuranipun gedhe. Sakniki kula niku nek maos Al-Qur'an betul Al-Qur'an saku niku sing alit zaman kula saya mondok ngoten nggih, betul Al-Qur'an saku niku cetha niku Mas. Maca niku sik enje saya jelas nggih. Nek sakniki betul cilik ngoten niku pun dadak wah rada kangelan. Pramila paling mboten sak meten-meten niki ketinggal nggih. Nah sing cilik Al-Qur'an saku ngoten niku pun mboten ketinggal. Awit nggih usia pun pengaruh. Diriwayatkan dari Abdullah bin Umar bin Al-As radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yuqalu li sahibil Qur'an iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Dikatakan kepada sahibul Quran, ini para penghafal Al-Quran, nah, ini yang baca Al-Quran, ini yang menghafalkan Al-Quran, bacalah dan naiklah ke surga ya. Dan tartilkanlah bacaanmu sebagaimana kamu mentartilkannya di dunia. Dipun maos Pak, disuruh untuk membaca. Dan yang mboten gari hafalan Al-Quran ya segitulah, berarti sampai di mana hari hafalan Al-Quran pun bisa segitulah dapatnya. Mangzilah kedudukannya besok di akhirat sesuai dengan seberapa banyak yang telah dia hafalkan itu ya. Karena benjing pun betul-betul musah melih Pak teng Al-Quran teng akhirat
mboten menten mushaf ngeten iki gitu, mboten sanggup mushaf ya, tapi kan maca sesuai dengan apa yang sudah dihafalkan di dunia ya. Maka dia akan mulai membaca ketika di dunia ya, hafalan-hafalan yang sudah dihafalkan dibaca. Semakin banyak yang sudah dia baca dan dihafalkan, maka juga semakin tinggi pula derajat yang akan diterima oleh orang tersebut. Sebagaimana kamu mentartilkannya di dunia, sesungguhnya kedudukanmu di surga ialah berdasarkan akhir ayat yang kamu baca ya. Kedudukannya awake di benjing teng surga niku tergantung kalian apa, nek berdasarkan hadis menika wau nggih menika akhir ayat yang mampu kita baca. Disitulah nanti napa menika kedudukan kita besok di surga ya. Pramila nek kita awake dhewe niku nggadahi kekarepan niku nggih, nek saged niku nggih skala yang tinggi. Kados dene perintahipun Rasulullah nek ndonga njaluk surga, aja tanggung-tanggung njaluk surga Firdaus, surga ingkang paling dhuwur gitu. Paling tinggi mintalah surga Firdaus. Mintalah Firdaus gitu. Mboten naming asal sekedar mlebu, sing penting mlebu surga, karena memang bertingkat-tingkat Pak. Ya mlebu surga niku pun alhamdulillah nikmat, tapi kan ya masa awake dhewe puas dengan itu saja. Ya kalau bisa niku berusaha untuk menggapai surga sing paling dhuwur, yang paling tinggi ya, berlomba-lomba. Disitulah nanti tingkatan-tingkatnya berbeda ya. Tingkatannya berbeda-beda Pak besok di surga ya. Bertingkat-tingkat ya. Sesuai dengan ya niki wau nek berdasarkan hadis niku Al-Qur'anipun ya. Tapi mungkin dalam riwayat yang lainnya tentunya adalah dengan amalnya masing-masing yang lebih banyak mana itu ya. Nek niki wau adalah sebagai motivasi supaya kula sami menika banyak membaca Al-Qur'an dan banyak menghafalkan Al-Qur'an. Walaupun sampun sepuh napa tasih layak ngapalaken Al-Qur'an, tahfidz melih napa nggih tasih layak Pak Ustaz? Tasih gitu. Wonten beberapa kisah-kisah itu yang usianya sudah mencapai usia 60 sekian tahun malah baru hafal Quran. Ngenten Pak. Yang penting itu niat, nggih. Mun gak ada niat apa mboten? Nggih. Nek mboten gak ada niat sama sekali nggih, mbok sampai meninggal dunia enggak akan hafal Quran, gitu. Tidak akan menghafalkan Al-Qur'an karena tidak dimulai. Tapi nek dimulai satu ayat satu hari ya. Terus nek niku istiqomah niku lama-kelamaan hafalannya semakin hari semakin banyak ya. Nah, beberapa asar kaitanipun kalian baca Al-Qur'an nggih. Saking sahabat Khobab bin Al-Ard radhiyallahu anhu, beliau berkata, "Mendekatlah kepada Allah sesuai kemampuanmu." Ya. Nyerah marang Allah sira kabeh niku sesuai kemampuanmu ya. Sesuai kemampuanmu. Sesungguhnya kamu tidak bisa mendekatinya, tidak bisa mendekat kepada Allah dengan sesuatu yang lebih dia cintai selain dengan kalamnya, selain dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka banyak mendekatkan diri kepada Allah dengan apa? Membaca Al-Quran, memahaminya dan mengamalkan Al-Quran. Ayat apa? Al-Qur'an niku wau kalamipun Allah, firmanipun Allah utawi pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dados petunjuk dumateng tiang-tiang ingkang beriman, tiang-tiang ingkang bertakwa. Niku perkataan saking utawi asar perkataan saking sahabat Khobab bin Al-Ard. Salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang nate pikantuk siksaan ingkang sedemikian rupa nggih. Dipun sonyok beto besi pandai besi niku dibakar mongah-mongah ngoten niku langsung dipun sonyoke nggen ubun-ubunipun nggih. Sampai merasakan sakitnya luar biasa. Mboten sampai di situ, punggung-punggungnya juga disonyok pakai besi yang sangat panas itu ya. Sampai kemudian dipun riwayataken sahabat Khobab kalian beberapa sahabat ingkang pikantuk napa menika siksaan yang menyakitkan saking orang-orang musyrikin Quraisy. Nalika awal-awal Islam mulai dakwah jahriyah, dakwah terang-terangan mulai dilakukan Rasulullah, banyak sahabat ingkang dipun siksa, termasuk sahabat Khobab bin Al-Ard niku mengadu, mengeluh kepada Rasul, ya Rasul, apakah Anda tidak berdoa untuk kami ya Rasul? Apakah Anda tidak mendoakan kami ya Rasulullah? Ya. Maka Rasulullah SAW ya waktu itu sedang berbantalkan dengan ridak beliau atau selendang beliau ya di sisi Ka'bah, kemudian beliau ya bangkit duduk ya, kemudian memerah wajahnya dengan mengatakan orang-orang sebelum kalian itu ada di antara mereka yang
digalikan lubang ya, kemudian ya dia dimasukkan ke lubang itu hanya kelihatan kepalanya saja, setelah itu kemudian digergaji sampai terbelah menjadi dua. Ada sebagian mereka ada yang kemudian disisir sampai ya, disisir besi sampai tembus ke tulang-tulang dan daging-dagingnya ya, sampai kemudian mengelupas daging-daging dan tulang-tulangnya itu. Yang demikian itu tidak menjadikan mereka itu murtad, tidak menjadikan mereka itu keluar dari keimanan mereka. Ini Masya Allah, ini luar biasa ya. Ini sahabat Khubayb bin Al-Arat nih, beliau mengatakan mendekatlah kepada Allah sesuai kemampuanmu, sesungguhnya kamu tidak bisa mendekati Allah SWT dengan sesuatu yang lebih dia cintai selain dengan kalamnya, selain dengan Al-Quranul Karim. Lajeng Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, beliau menika syahid, khalifah ingkang angka 3 syahid nggih nalika sedang membaca Al-Qur'an ya. Bahkan mushaf yang beliau pegang itu terkena darah, percikan darah beliau karena dibunuh oleh orang-orang bughat, orang-orang yang memberontak pada waktu itu ya, para pembangkang. Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, beliau berkata, seandainya hati kalian itu suci, seandainya hati kalian itu suci, bersih, tentu ia tidak akan kenyang dengan kalam Rabb kalian ya. Dia tidak akan pernah bosan untuk membaca Al-Qur'an. Niku nek atinipun resik nggih. Tapi nek atinipun nyuwun pangapunten tasih wonten penyakit-penyakit nggih, kadang-kadang maca Quran niku berat gitu. Maca 10 menit anggape ping 10. Alias nggih mboten antusias maos Al-Qur'an nggih. Ses pengene disalehke meneh. Padahal nembe maca Quran niku mesti nyuwun pangapunten mbok pilih atinipun tasih wonten beberapa penyakit-penyakit yang harus disembuhkan gitu. Nggih. Apa pun nanten, Pak? Sampun. Pun mlebet. Oh, 1 menit lagi. Terakhir saking Ibnu Mas'ud ya, radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, barang siapa yang ingin mengetahui bahwa dirinya cinta kepada Allah, ini pertanyaan untuk diri kita masing-masing ya, barang siapa yang ingin mengetahui bahwa dirinya itu cinta kepada Allah, hendaklah ia menghadapkan dirinya kepada Al-Qur'an. Hadapkanlah dirimu dengan Al-Quran. Apabila ia cinta kepada Al-Quran, dia itu betul-betul sangat cinta dengan Al-Quran, dia sering membacanya ya, interaksi dengan Al-Quran, berarti ia cinta kepada Allah. Kenapa kok seperti itu? Karena Al-Quran ialah kalamullah. Al-Quran itu pangandikanipun Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Kados jenengan niku nek jatuh cinta gitu, diwenehi surat cinta kalih tiyang ingkang jenengan tresnani, kira-kira jenengan niku seneng maca niku napa mboten? Seneng gitu. Zaman nom-nomane riyen niku nek sakniki kan ra musim surat-suratan cah sakniki gitu. Langsung video call-an dene. Nek zaman riyen-riyen kan modele ngoten niku, pacaran niku nggih surat-suratan ngoten niku. Maca surat cinta ngono lah senenge. Diwaca bolak-balik simpen sing apik, dipelapur kayak parfum sing wangi ya ngoten. Dilipat sing apik, engko nek arek turu diwaca neh, ora bosen-bosen. Gitu. Gitu, Bu. Pun ngalami ngoten niku nggih. Oh, dereng. dereng. Lagi. Lah niku ternyata nggih niku nek Al-Qur'an ade niku tresno kalian Allah Subhanahu wa taala nggih. Niku ibaratnya Al-Qur'an niku ya surat cinta saking Allah. Dumateng awake dhewe, mestine awake dhewe niku nek cinta sama Allah niku nggih napa menika senang kita untuk membaca Al-Qur'an. Niku kalamipun Allah, pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala, surat cinta dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita hamba-hambanya. Maka mari kita baca Al-Qur'an. Wallahu a'lam bishawab. Apabila mengatakan ingkang kula aturaken nggih niku damel pepeling khususipun dumateng kula pribadi lan dumateng para jamaah, monggo estu-estu kita biasakan nggih, sempatkan dalam 1 hari minimal membaca raketang 1 lembar 2 lembar Al-Quran. Syukur-syukur kita saged langkung dari itu, lebih banyak dari itu. Tapi nek paling mboten gini kewaulah, tetap kita usahakan ada waktu untuk membaca Al-Quran. Sempatkan membaca Al-Quran meskipun hanya 1 lembar atau 2 lembar Al-Quran. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi
Allah SWT paring istiqomah dumateng kita sami, dipun paring kesabaran anggenipun netepi dawuhipun Allah lan ninggalaken larang-larangipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sami saged istiqomah anggenipun iman marang Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi kita sedaya samangke dipun wafataken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah lan mugi-mugi kita sedaya samangke dipun lebetaken wonten jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Monggo kita akhiri kajian ing dalem menika kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.